tarik itu ya. Apa nomor beda? Wes main sih. Salam Mas Dirwan. Ki, Bu. Biru. Rumayan sih, rumayan sih. Urung. Tuh. Yuk. Nang tribun. Sinten iki? Dijangane kulur iki. Oh, ne. Iki dereng gada lapangan. Sing ora patek ya, ora mboten ngrumah sih lapangan sekolah nanti. Go!
Babak pertama skor 1-0.